nalika sampun laladan kraton Prabu kan yen raton dadi Sang Prabu salah satu kraton kan ayo Dewa-dewa ning asmara kuwano ati kawula angkon kula lampun tresna dalan kandhang saking sapa karewati kamabeni laire tresna kang suci kasunyatan yen aku silamun isenyari maju betul sang yang satrio bagus gagah so yo sang Joko Bandung ikono Joko Bandung angget sang perang ana ing palahan ngaton upati sang Ratu Prabu Boko kinaryo hang rebut kuasane sang Prabu Boko Bandung boten kucing sanalika nalika sampun menegari
wonten ing lalaban Praban. Sanalika reg buminipun bumi Hawasa pedhot peteng lelimengan ketan dening kabudayane sang Binangun ya sang Bandung Bondowoso. Tanggap ing sasmita para prajurit kadang ulama Bandung Bondowoso negari kang ayem-ayem tentrem. Prabu Boko Jubedul metu sira lawan ing Bandung Bondowoso. Hop, iya, oh, iya. Sopo sira wani lawan marang ingsun Bandung Bondowoso. Yo ingsun lanange jagat. Iya. Iya. Metu yen pancen sira satriya jejan lawan marang ingsun Bandung Bondowoso. Kabeh prajurit padha kocar kacir nepangamuke Bandung Bondowoso. Sanalika bumi horeg bumi Prambanan pedhot lelimengan kabeh prajurit padha kocar kacir angadepi dening kekuatane Bandung Bondowoso. Aja sira maju siji maju barang bakal maladen ratumu bokok kudu metu saka iya oi semene kekuatanmu prajurit di ratumu tokone tanggap ing sasmita para praja bala para prajurit sing Prabu Boko. Hop ajur mumur ajur semalang-malang kabeh para prajurit ing sang Prabu Boko kena pangamuke sang Bandung Bondowoso. Yup. Mati dening aku kowe Prabu Boko. Ingsun Bandung Bondowoso ya lanange jagat. Kabeh prajurit bumi angus dening aku. Nalika samono ana ing lalapan hari Prambanan dipun bumi angusaken dening Bandung Bondowoso. Bumi horeg bumi gonjing sanalika Taman Kaputren ana ing lalapan negari Prambanan ana salah satunggaling wanita ya Jang Yahayu Rara Tunggal.
nyambut sang Bandung Bondowoso lebu ana sandroning taman kaputra ing kono Rara Jonggrang kang lagi nandhang Dokita ngerti yen saka Prabu Bapa santris tekane Kleta mati ana ing astane Bandung Bondowoso Rasa sedih Rara Jonggrang tumete sing wasta ing kono Rara Jonggrang rabuk pati matang Raden Wiratmaya ya kang mas prabonipun kang pustakaning Kleta ana ing alas Wonosegoro mati ana ing astane Bandung Bondowoso Jonggrang Jonggrang waspadana prajuritmu wis kalah perang Jonggrang mula dina iki kowe dadi wanita boyongan manut marang ingsun sira tak boyong tak rapike garwaku Jonggrang Joko Bandung aku lambuh pati marang Raka Masku kang wis mbok percaya Ngepit Jonggrang kowe ora gelem tak boyong, ora gelem tak dadake garwane. Kowe wis dadi wanita boyongan, Jonggrang. Mbok tiba sing kepi aku ora bakal padeni marang tresnamu Bandung Bondowoso. Rara Jonggrang anapik katresnaning Bandung Bondowoso. Ing kono Bandung Bondowoso murka. Paring rudha, paring meksa dening Rara Jonggrang. Yup. Manut Jonggrang sira tak boyong. Tak suwiten tak kepenake uripmu Jonggrang. Ana ing negara kene kowe ora duwe sapa-sapa kejaba mung aku kang Bandung Bondowoso. Bandung Bondowoso. Aku gelem dadi garwamu yen to kowe iso nyembadani apa kang dadi bebananku Bandung. Apa sing dadi bebanamu Jonggrang? Aku njaluk gawekno sumur wektu sewengi kudu dadi. Lan uga aku njaluk gawekno candhi. Cacah 1000 ing wektu sewengi ya kudu bisa dadi Bandung. Jonggrang, Jonggrang. Tak sebadani apa kang dadi bebananmu Jonggrang. Entenono Jonggrang. Tangkap ing Sasmita Bandung Bondowoso ayo badani apa kang dadi bebanane Rara Jonggrang. Ing kono Bandung Bondowoso ngundang bala 1000 tang kasatana. Yo!
Yo polone sang Bandung Bondowoso kang hanyekno candhi sewu sing setan oh Bule, orang bumi kucing, bumi motor sekalipun. Sanalika kena daya pangarep bawaning Bandung Bondowoso. Kongkot dening sang Bandung Bondowoso winarya anyipta candhi dina sewaktu tadi Kono jograng ora kekurangan akal. Putus perebang yang anabuh lesung jago padha kluk. Kocal kancir Surabaya bolone Bandung Bondowoso sanalika bubar manut. Iki ono ledaden opo? Iki ono perkara opo? Opo wadya balakon anabuh kocal kancir. Yo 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 Gasak Bandung Bondowoso kami saka semen dine akeh ira cipta candhi sewu kono pacar minte wis padha loro jago wis padha loro jumedul sang Yayu Rara Jonggrang kono Rara Jonggrang ulun akeh ira pura ngangke Bandung Bondowoso anyipta candhi anak sewu wektu sowan Bandung Bondowoso kaget dirasa anggene semedi urung tutup anak fajar wis jumedul jago wis padha kluruk para wadya bala kang aran datan kasat mata jen setan padha kocar kacir ana kedaden apa ana lelakon apa
Bandung Bondowoso kaget sajroning nala Rara Jonggrang Jumendul Jonggrang waspadakno Jonggrang apa kang dadi bebanamu wis tak sebadani Jonggrang Bandung Bondowoso aja gubedhe aja kirang kemuyu kowe Bandung Bondowoso iki wis tekanen mati wajar ning kowe durung bisa netepi apa kang dadi bebanaku piye aku durung netepi bebanamu durung Bandung Bondowoso yen tak etung candhimu iki durung genep 1000 piye Jonggrang yen pancen pengunut jajal mbok itung maneh Jonggrang aku ora trimo yen candhi iki durung genep 1000 bakal tak etung Bandung Bondowoso 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 101 102 103 104 105 106 107 108 109 110 111 112 113 114 115 116 117 118 119 120 121 122 123 124 125 126 127 128 129 130 131 132 133 134 135 136 137 138 139 140 141 142 143 144 145 146 147 148 149 150 151 152 153 154 155 156 157 158 159 160 161
sisih kono wis ana 500 candi Jonggrang. Sing sisih kulon kono wis ana 250 candi wis metu. Wis tatah ana 750 candi Jonggrang. Kurang 250 candi. Bandung Bondowoso aja girang gemuyu Bandung. Tekan iki tekan jangan iki candimu ijeh gurung genep Bandung Bondowoso ijeh gurung genep ijeh kurang siji. Piye Jonggrang? Aku sadar yen dina iki urung tekane fajar Jonggrang. Iki jana ing tengahing wengi nanging kowe licik Jonggrang. Kowe ngutus para dang, ya. Ngono to lesung supayane kabeh jago padha kluruk kowe bakar merang Jonggrang. Licik wanita keparat Jonggrang. Ora kaya ngono Bandung Bondowoso pancen bon aku kowe jek kurang sih. Yen pancen kuwi dadi kekarepanmu Jonggrang. Aku bakal nyebadani gelepe Candi Sewu. Yen pancen kuwi sing dadi kekarepanmu, kowe kang dadi gelepe Candi Jonggrang.